Ya mbu beli sampai mengkono dengan Ki Ageng Poman dari tunggangan itu kuda nafas. Iya. Dari sing dari kuda nafas ku mengkono. Iya. Tembung lan bedah itu no. Bedare ya. Kira-kira manusia itu selalu zikir. Aran zikir itu selalu eling karo Gusti Allah. Ya ya ya. Sekalipun ngelakoni sholat, apakah jaminan eling karo Gusti Allah manusia? Ya paling jamin. Ya ora kadang-kadang. Begitu takbiratul ihram Allahu akbar. Nah. Beli inna sholati wa nusuki wa mahyahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Beli. Ora. Kadang-kadang Allahu akbar. Syariah durung setor. Ya iya. Ya. Iya kamu kono. Jadi sing diarani sholat iku kira-kira cangkeme ngomong Allahu akbar, atine ngeyakinaken, ya, ya. Pikire maring Gusti Allah. Gusti Allah. Mulane tangane sedekah kepiku kira-kira ahadiyat atau manunggal. Duh.